Ya tak tambah-tambahne nelongso. Nalika dadi anake wong ra duwe kuwi pancene kudu kon ngetamne ning awake dhewe. Tapi ya timbal balikne nyawang wong liya. Awake dhewe kepiye kecukupan apa gak. Nah kuwi lara jane. Nek tak anggap lara ya lara. Wis mek kur sabar lan narima lho, sabar lan narima iki padhang dalane jembara rezekine kuwi angel nrimo teko kono kuwi. Kudu piye ngono. Wong iki arepe manggen ning kene ya krasa salah. Ora manggen ning kene ya krasa salah. Pokoknya intine bingung dan bingung karepe dhewe. Arepe digawe ngene kleru, digawe ngene kleru. Piye? Penake piye solusine tengah-tengah ta? Solusine tengah-tengah. Penake dadi wong iki kudu kepiye no solusine ning tengah-tengah iki piye? Dadane wong melarat, dadi enek wong kere iki piye? Panggah wong elek community cegatan wong elek minggir. Ayo.